4.300.000 Mas. Oleh apa minggu ki? Oleh penyekat ruang apa kena nggadah TV. Kaya apa barang iki? Iki lho mburiku lho. Oh, iki. Bahane full kayu jati motif datar ini iki. Wis enek lampune. Lampune iki 2 warna kena, 3 warna kena. Enek wis iso mulak-malik lampune. Lah iki ning lemarine 2 pintu iki kena nggadah souvenir, boneka, piala kena. Ning ngisor enek penyimpanane neh. Wakeh lacine Mas. Nah, Lha iki ukurane pirawan iki? ukurane 2 meter, lebar kanan kiri tingginya ya 2 meter. Lah lawang gak iso mlebu mah Mas nggo. Gak lawangku. Rumah iki knopdon Mas. Engko eneng sing utuhan, enek sing knopdon potongan sakmene sing tenang, tetep iso mlebu. Berarti iki bongkar pasang. Ya, bongkar pasang, ngisor dhuwur dhewe ya kena. Engko sing enek sing utuhan ya. 4.300.000 kuwi meroy teko omahmu Mas. Gratis ongkos kirim seluruh wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura kuwi free ongkir. Bayare engko nek wis teko, barange wis teko lagi dibayar. Bahane ya full jati. Iki cara pesene piye? Cara pesene langsung japri nang nomor pemesanan nang bawahe Bioprofil Arthur Nebel kuwi nang tulisan telepon abang kuwi lho. Didudul langsung otomatis terhubung karo aku ngo. Wis tak kirim teko omahmu. Gampang pol Mas cara pesene kirimin alamat komplit karo share location wis teko omah, gak usah perlu DP, gak usah perlu transfer. Ya ini lho barangnya nyenine.